Oh, nalika setunggalipun wedal Kanjeng Rasul niku dipun sowani dening para sahabat. Nalika sahabat niku mlebet wonten dalemipun Kanjeng Rasul niku biasanipun sahabat niku nucup kalian asto kalihipun Kanjeng Rasul. Biasanipun. Lan nalika sahabat-sahabat niki sami salaman wonten setunggalipun sahabat ingkang salamanipun niku astonipun banget antukipun kasar. Berarti mesti ukuran wong nyambut gawe niku yo dino-dino anane sing dicekelino ora linggis yo duran pacul. Nek ora duran pacul yo garan arit. Niku bendinane niku ora lepas kaya niku. Nganti astonipun sahabat niku ibarat kapal niku yo. Kapal kabeh tangane niku. Wong iso ora ono sing alus. Bareng begitu asto niku dipun warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. bin mufrodin mufrodin kan dewi tawa mufrodin iku dimanami kan ijen tawa kan mencil mingkin kutubi hiyai ulumiddini saking piro-piro
kitab Ihya Ulumuddin. Wa'alaika mongko netepono ing atase sira sira takon netepi pitulabihi kelawan murih utawa golek ing kitabin mufradin. Fa inna ma'rifatal halali mongko temen stuhune ngawruhi barang kang halal, wa tolabihi lan luru utawa golek ing halal iku fardhotun banget oleh fardu ngala kulli muslimin ing atase saben-saben wong Islam. Oleh dibangetake fardune mau kasolawati kaya fardune piro-piro sholat alhamsi kang limo. Waqad dzakarna madakhilas subuhati wal halali wal haram fi kitabil mufradin. Pelanggaran barang sing subhat utawa barang sing halal menika sampun dipun sebataken wonten ing setunggalipun kitab ingkang khusus memang nerangaken dhateng masalah subhat halal lan haram. Menika menawi badhe mangertosi ingkang secara mendalam badhe mangertosi secara detil niku wonten ing setunggalipun kitab ingkang naminipun kitab Ihya Ulumuddin. Ihya Ulumuddin menika nggih termasuk setunggalipun kitab ingkang khusus tasawuf anggitanipun Imam Ghazali. Milo kanthi mekaten ben kersane kula jenengan sedaya niki saged mangertosi hukum halal lan haram niki ken somo ngaos
ingkang naminipun kitab Ihya Ulumuddin. Tenggeriki fangalaika bitolabihi wa inna ma'rifatal halali wa tolabihi faridotun. Kranten menopo mangertosi hukum halal. Lan ugi pados barang ingkang halal menika hukumipun fardhu ain. Fardhu ain iku mboten benten kalian kula lan panjenengan sedaya niki somo nindakaken salat gangsal wekdal. Menawi kula jenengan sedaya kok mboten nindakaken salat gangsal wekdal menika hukumipun dosa. Sakwalipun nek kula jenengan sedaya kok ora iso nuku barang sing halal, kula jenengan saya mboten mangertosi perkawis ingkang halal, niku saged ugi kula jenengan saya nilar dhateng setunggalipun perkawis ingkang wajib. Acara ngerteni nek iki halal lan iki haram niku kedahipun sanga derek ngaos. Luweh-luweh ring ngaji niki nganti tekan kitab Ihya'ul Ulumuddin. Insyaallah nggih. Nek yuswa kula njenengan sami saged panjang saged dawa ngantos menangi ngaji Ihya'ul Ulumuddin. Kranten menapa kula kok ngaosipun mboten langsung Ihya'ul Ulumuddin. Nek dicicil pendarepe ngeten iki Ihya'ul Ulumuddin 50 taun ora rampung. Saumpama umure ana sing gari 2 taun bareng percuma nggih. Ngaji Ihya'ul Ulumuddin nanti buka lembaran keempat mawon sudah mati. Lah mula kita awali mawi soror urut. Pertama kula jenengan sami sampun mangertosi babagan masalah sholat. Caranipun sholat, ketampinipun sholat, lajeng sak menika sareng-sareng ngaos masalah babagan ubudiyah, perilaku bendintenipun kula jenengan saya ingkang saged sesuai kalian menapa ingkang pun dramuaken Gusti Allah. Mila tenggriki ngrembak masalah barang sing halal, barang sing haram lan ugi barang sing subuhat. Haram niku jelas nek niku ora kena. Halal niku jelas nek iku kenging. Lana sing subhat menika tasih rambyang-rambyang. Maksudipun ya saged ugi menika halal lan ugi menika kawestanan haram. Umur genah
Jadi antara halal lan haramipun menika mboten cetha niku ingkang kawestanan subuhan. Cara gambaran cara kita panjenengan sami ben saged gampilipun teng mriku mastani nek iku subhat. Kula ndamel contoh. Mek ndas tikus karo ndas marmut niku nek teng mriki nggih. Tikus Wanakrama karo marmut Wanakrama saged dipun bentenaken. Tapi tikus wonten ing Jakarta ingkang manggenipun setiap dinten wonten ing got-got nika. Nika kadosipun pun boten saged bentenaken menawi namung dipun potong sirahipun kemawon. Leres mboten? Kranten menapa antawisipun antara tikus kalian marmut niku ukuranipun kadosipun meh sami. Mboten mangertosi awakipun. Nek ngertos awake sih ono. Tikus niku ono buntute dawa sementara marmut niku kan ora ono buntute. Jelas nek niku marmut karo tikus. Jenengan disuguh nanggon wong liya mergo jenengan menoko dadi tamu dijanganake ndas tikus sing gedhe-gedhene padha karo marmut. Niku ndelalah sesuai kalian kelangenane jenengan iki biasane cok opor marmut. Terus dijanganake ndas tikus niku. Didelok nggon cangkeme kok mandang lancip. Nek nggon gedhene kok kaya marmut. Niki yo mboten cetha niki nggih, mboten cetha. Niki saenipun jenengan pripun saenipun? Hah? Dipangan, didahar napa dipuntilan? Nah. Niki wong jenengan saged ngematakaken meh marmut kok cemore dawa. Nek tikus kok semene gedene. Iki jenengane ora cetha. Apa tikus apa marmut niku naminipun subuhat. Niku gampilipun contoh ingkang paling gampil lah. Lah krono niku barang sing ora cetha halalan haramipun alangkah lebih baiknya kula jenengan saya menawi boten nedhi utawa boten dahar kalian barang ingkang subhat. Barang ingkang subhat. Ana wis kena sih wong wis kena. Jenengan arep nyate. Tanggal itu antara wedhus karo gampilipun kirik dagingnya ora ono bedane. Tapi tenggeriku ngon masalah beras bareng digantung ndas wedhus kaya ngono nek iki kok kaya ngene oh cepul kiri. Niki nek wis ngerti ndase kaya ngono niku ya ora usah gampilipun tenggeriku dipun dahar sinaosa tenggeriku napa ingkang pun sate niku ulam kambing tapi pun ngertos nek sing digantung tenggeriku ndas kiri mboten usah. Sebab menopo ngerteni utawa golek barang sing halal niku memang hukumipun wajib pol reale wajib. Kan
ngantos mriki dipun sebataken fardhotun, boten namung sekedar fardhu. Wonten tambahipun tak marbuta niki, niki kangge istilahipun litahqiq. Litahqiq niku nggih sami denten kalian padha karo dibotake menan antukipun wajib. Banget fardune lah niku namanipun litahqiq. Dibangetake fardune. Mula kula jenengan sedaya niki sing paling apik, sing paling apik niki kula jenengan sedaya kon nyambut gawe. Kon nyambut gawe sing sak mestine kanggo nafkahi marang keluargane kanthi jenengan pun niati ingkang sae arep medal jangkah saka omah mawon niku pun direken ganjaran padha karo ganjarane wong sing arep mangkat perang. Kanjeng Rasul dawuh wonten setunggalipun hadis ingkang pun rilis sanging panjenenganipun Imam Ibnu Abbas, tolabul halali utawi golek barang sing halal iku jihadun aithawabuhu kal jihad. Golek barang sing halal niku hukumipun padha karo perang ing dalem segi ukuran ganjaran. Dadi ora istilahe yuming sekedar bocah itu warek, keluargane warek, mboten. Badhe mangkat mawon pun reken kados enten jenengan mangkat perang. Ngantos dipun sebataken wonten setunggalipun hadis, inna minadunu bidunuban la yukafiruhu sholah wasiyam illa sa'ya ala yali. Ora ono dosa sing bisa dingapura, sholat pun tidak mampu untuk menghapus dosa seorang, puasa pun tidak mampu. Tapi karena keluar rumah bismillah golek barokah ngempani bocah-bocah luru barang sing halal niku jebul dosane wong niku di ngapura mergo ora krana salate ora krana puasane ning jebul ring nyambut gawe golek barang sing halal. Mula nalika setunggalipun wedal Kanjeng Rasul niku dipun sowani dening para sahabat. Nalika sahabat niku mlebet wonten dalemipun Kanjeng Rasul niku biasanipun sahabat niku nucup kalian asto kalihipun Kanjeng Rasul. Biasanipun lan nalika sahabat-sahabat niki sami salaman wonten setunggalipun sahabat ingkang salamanipun niku astonipun banget antukipun kasar. Berarti mesti ukuran wong nyambut gawe niku yo dino-dino anane sing dicekelino ora linggis yo duran pacul, nek ora duran pacul yo garan arit. Niku bendinane niku ora lepas kaya niku. Nganti astonipun sahabat niku ibarat kapal niku yo. Kapal kabeh tangane niku. Wong iso ora ono sing alus.
Bareng begitu asto niku dipun aturaken Kanjeng Nabi sing intine badhe salaman, Kanjeng Nabi niku langsung nucuk astonipun tiyang ingkang astonipun kasar niku. Dicucuk maring Kanjeng Nabi. Ngantos Kanjeng Nabi dawuh, "Demi Allah, iki tangane penduduk-penduduk swarga." Kanjeng Nabi matur ngono. Sebab napa Kanjeng Nabi ngertos sahabat niki rajin ibadah, rajin nyambut gawe. Mboten namung nyambut gawe ini tok sing dipengake. Rajin ibadah tuh rajin nyambut gawe nganti tekan astonipun kemawon pol reali kasar salaman karo Kanjeng Nabi. Mula tenggering ini nek sing tangane padha kasar-kasar iku termasuk penduduk swarga. Allahumma. Lah nek sing alus sing alus nek aluse niku istilahipun apa nyambut gawe nggih, nyambut gawe ning sing dicekel niku dudu garang pacul nggih, kaya Pak Sari ini kan cekelane pulpen nggih, apa niku tangane alus penduduk neraka ya nggih mboten. Sing astonipun alus ning kerso nyambut gawe tur tengriku rajin ibadah nggih sami kalian tiyang ingkang astonipun kasar. Mula sing astone alus ya aja kecil hati, sing astone kasar ya aja giri seneng. Sebab apa wonten kalanipun tiang ingkang astonipun kasar, sementara naliko adzan isora gelem munggah nang masjid, naliko ana pengundangi sholat isora gelem teko, niku kasar-kasare wong sing kaya ngono. Kanjeng Nabi niku yo ora gelem nek kon ucup karo tangane wong sing kasar, ora gelem ibadah. Mula sing disenengi Kanjeng Nabi niku sahabat lan umat sing gelem padha nyambut gawe. Kanjeng Nabi ora seneng nek karo umat ora gelem nyambut gawe. Ana nang tengah dina wayahe jam 10 niki sahabat kok saweg tilem wonten masjid. Kanjeng Nabi menangi teng kene. Akhire tiyang menika dipun gugah lajeng pun tangleti. Kang, dalem Kanjeng Rasul, sampean duwe anak duwe bojo ora? Gadah anak kula 3, bojo kula nembe setunggal. Kanjeng Nabi ndukani, aku sing paling ora seneng ndelok wong mangsaning nyambut gawe apa dene duweni kewajiban kok ora nyambut gawe. Sing paling aku senengi nek wayah-wayah ngene iki menungso nek ora nang sawah yo nang pasar, nek ora nang pasar yo nang kantor, nek ora nang kantor yo nang omah tapi ono gawean. Niku akhire sahabat ditukani dening Kanjeng Nabi. Sanes wedal niku sahabat kapok, lajeng derek menapa ingkang dados ngendikane Kanjeng Nabi, niki kon golek barang sing halal ganjarane padha karo perang sabilillah. Mula ora perlu jenengan saya mangkat perang gawa bedhil, ora perlu jenengan perang nganti gawa pedhang barang iku ora perlu, cukup jenengan gawa pacul mengalas teker-teker gawa arit mengalas oleh repean niku padha karo perang ing dalem ganjaranipun.
Nek nganti kula jenengan suwe kok ora ngerti karo barang sing halal, niki hukumipun dosa. Pun niki ngon masalah napa halal lan haram ingkang kula wingi bab masalah weteng. Pun sakmenika kantos. Bismillahirrahmanirrahim. Wa amal farju utawi anafun farji. Farju niku farji. Farji niku ai ismun sawatar rajuli wa mraati. Sing diarani farji niku jeneng olone wong lanang lan jeneng olone apa sing duweke wong wadon niku naminipun verji. Wong lanang ya verji, wong wadon ya verji. Iku fahfadhu mongko ngreksa sapa sira ing farji. Siro takon kersongan kulima sangking sekabiane barang haroma kang wis ngaromake sapa Allah Ta'ala Gusti Allah Ta'ala. Wakun lan dadiyo sapa siro dadi iku kamakola koyo oleh ngendiko sopo sing ngendika Allah Gusti Allah tingkahanane Allah Ta'ala ale moho luhur sopo Allah rupane pangandikan walladzina hum li furujihim hafidun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum wa innahum ghairu malumin waladina utawi wong akeh hum yo aladin hum kang utawi aladin iku li furujihim maring waladina utawi wong akeh umkang utawi aladin li furujihim maring piro-piro verjine aladin iku hafiduna podro gelem ngrekso sopo aladin ilang ala azwajihim kejopo ing atase piro-piro bojone aladin auma utawa wadon amat malakat kang wis miliki apa aimanuhum piro-piro tangan tengene alatin wa inna